Halo Le, nang apa Le? Mbok, aku tak mulih ya Mbok ya. Mudik ya. Rasah mulih ae kole nang kono se. Aki eneng usum virus. Lah piye mosok ora mulih? Aku iki kangen banget lho Mbok karo kowe. Tak gur kangene dibocak kirimi foto Le. Fotoku ayu lah. Ya jelas ayu to ya. Jane iki ra apa-apa ya, Mbok. Awakku wis sehat lho. Aku iki masuk angin wae ora, bagas suara ngene kok. Kuwe mule malah bawa virus. Ora mesake mbokmu iki. Rasah mulih le, penting duwite mulih.